Jadi wedhuse diglempangno terus ndekne ngasah peso. Iku wedhuse ngingeti. Ya Allah, iku aku meh disembelih kanggo konoan. Iku gak ndek perasaan apa piye wong ngasah peso kok di hadapan wedhus sing diglempangno iki mau. Kanjeng Nabi ngendika, "Aturi itu antumi taha mautat." Ana to ngarepno sira, antumi taha yen to mateni sira. Ha ing syat mautat beberapa kematian. Durung mbok sembelih wis mati bolak-balik dene. Deg-degan terus ae. Roh srek. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'arrif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bil hayawan. Rahmatan lil alamin segala macam orang manusia tok. Iki rahmate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil hayawani kelawan kewan-kewan. Kana sallallahu alaihi wasallam yusi bir rahmati bil hayawan. Ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusi masiati ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bir rahmati kelawan nyakeni bil hayawani kelawan hayawan. Aja gawene miloro kewan apa ae. Bayan halan larang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sahibau ing wong sing duweni hayawan, mbah kucing, mbah apa, ayuji'ahu yen to nyiksa sapa sahibu ing hayawan, au yud'ibuhu utawa nyeret-nyeret hayawan. Di wedhus kowe terus mbok arep dhewe tarik-tarik. Wayut ibuhu lan mayahake kayawan. Wen wis sapi ya mbok nggo macem-macem tak ana istirahate. Mbok ngluku bar ngluku terus dienggo narik cikar sak pitune. Mayahake ngeselake ing hayawan biida matil hamli alaihi lawan terus menerus ngebot-ngeboti membebani alaihi ing atase hayawan au isqalihi utawa ngebot-ngeboti padha maknane iku ngebot-ngeboti hayawan awe amasu ta ngeneki ya sahibuhu ing hayawan bima kelawan barang fihi kang iku tetep ing dalem ma naun utahe sejenis minat ta'dzibi saking penyiksaan lahu marang hayawan. Oh duwe manuk mbok taleni sikile mbok kon mabur mbok tarik pokoke itu jenis-jenis menyakiti nyiksa hayawan apa saja enggak boleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu nuduhno nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam welas asihe hantek tekan kewan-kewan. Waqat marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ba'irin qad lahika zahrahu bi batnihi. Teman-teman lewat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ba'irin kelawan unta. Qad lahika teman-teman asal maknane lahika ngeneki apa zahruhu gigire ba'ir
bibatnihi kelan wetenge, gegere nemplek ning gone wetenge. Itu maksudnya aidomura min sidatil ju, kuru banget min sidatil ju'i saking banget lesu. Gak tahu dipakani di apa dikaryakno terus. Nek unen-unene iku gegere karo wetenge tempuk ngene iki saking ora tau mangan. Nabi pirsa ngono iku faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ittaqullah dawetiya sira kabeh ing Gusti Allah fi hadzal bahaimil mu'jamati ing dalem iki rumangkang ring ra iso apa-apa mu'jamah dekne ora iso sambat ora iso kandha ampun kata-kata penggaweane ra iso muni ngono mu'jamah itu. Tapi iso ngrasa kesel, iso ngrasa lara, gak iso sambat. Jenenge mu'jamah. Wis tak kandhakno makhluke Gusti Allah sing iso ngrasakno, iso mikir, iso menyampaikan pikiran perasaane mak manusa tok. Watu krikil barang ora iso apa-apa. Tumbuh-tumbuhan iso ngrasa, iso mikir tapi enggak bisa mengekspresikan pikiran. Kewan iso ngrasa, iso mikir, ya iso jane mengekspresikan tapi ora cetha, ora iso sempurna. Mujim. Hati kene sing kudu memahami mbekan kewan itu. Makhluk-makhluk lain karena kita itu bisa mikir, bisa ngerasak, bisa mengutarakan rasa dan pikiran kita. Sementara liyane makhluk-makhluk di bawah kita itu tidak bisa. Jadi kita yang harus memahami. Kita wis kekeselan iki sapi iki. Lahiran se istirahat ngono. Wah iki Kanjeng Nabi pirsa ngono iku lho, ya Allah, ittaqullah. Mbok wedya niku Gusti Allah. Iki kewan gak iso apa-apa niku. Ngapa mbok kerakalno ngono iku. Farkabuha sholihatan wa kuluha sholihatan. Bahaim raja kaya bahaim itu. Raja kaya iku nek farkabuha nek kowe kepengin numpak ya tumpak ana. Bahaim itu tapi sholihatan hale patut. Kok tumpaki sak keluarga ngono iku. Mecetet dene. Sing apik sholihatan. Nek arep mbok sembelih mbok pangan ya kuluha sholihatan. Mangano sira ing bahaim sholihatan hari bagus. Aja mbok watapno mbok keprok ndase no. Sing apik nek mangan mbok pangan ya disembelih sing apik nganggo aturan. Wa dakhala yauman bustanan li rajulin minal ansar. Wa dakhala mlebet ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suwijining dina mlebet bustanan ing kebonan li rajulin kedue seseorang minal ansari saking ansar orang-orang Madinah asli. Fa idzan fihi mongko dumadaan fiku tetep ing dalem bustan jamalun utawi unta. Unta iku kosakata untuk mengatakan unta iku ana 130 luwih. Mau bair, jamal, nakoh, ibil, sugih kosakata wong Arab.
Ana jamalun unta juga falamma ra'a barang pirsa sapa an-nabiy Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hanal jamal wa zarifat ainahu nek wong nek manusa iku ngeluh nek kewan apa jenenge Hana kaya wong anu lho roh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti piye ngono kaya wong nek wong iku ya bahasane akeh ana itu iso mengeluh iso kangen Hanan itu ya saka iki Hanin sing maknane apa jenenge kangen niku ya iki Hanna iki. Hanna al jamalu ngungun ya iso maknane ngungun. Kowe malah gak ngerti bahasa apa ngungun iku. Bahasa Jawa asli. Kowe ora Jawa kowe gak ngerti kowe ngungun. Itu bahasa hati ya Hanna padahal iki jamal rumangsamu nek jamal itu onto itu gak duwe perasaan wedhus ya duwe perasaan iku mau iso mengekspresikan perasaan tapi ora pati cetha ora sempurna kayak manusa Hanal jamal wa zarifat ainahu kayak ngungun kangen semacam itulah apa al jamalu unta sing ditemui di kebun tadi oleh Kanjeng Nabi wa zarifat ainahu lan dreweran apa ainahu mripat lorone jamal ngungun ngantek ngeluarkan air mata itu unta itu fa'atahu mongko nekani ing jamal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamasaha mongko ngusap sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zifrahu ing kuping lorone maudhi'ul uzunain gitoke anggonan lorone kuping loro min muakhiratir ra'si saking gurine sirah ndas sirah iku kowe ndas iku wong unta ndas barang dilus-lus sitoke iku antarane panggonan kuping pasakata monggo terus kendel apa al jamal tuh ngeluh tuh ngresula mau ngungun mau berhenti pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man Rabbu hadzal jamal utai sapa iku sapa Rabbul hadzal jamal sing duwe Rabbu iku sahibu maknane Rabbu iku sahibu dadi Rabbu hadzal jamal maknane sahibu hadzal jamal sapa sing duwe unta iki liman hadzal jamal jadi untuk menanyakan siapa yang punya unta ini bisa menggunakan dua ini digunakan kabeh karo Kanjeng Nabi man rabbu hadzal jamal liman hadzal jamal maknane padha Kanjeng Nabi ku seneng
nek ngendikan cetha supaya wong gak salah paham. Mulane wong-wong sing dikhitabi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya sekabat-sekabat kadang terus langsung apa. Mergo Kanjeng Nabi ngendikane cetha, ora ruwet kaya nek kowe ngomong gak jelas. Ngomong karepmu iki apa? Arep utange mbulet ora karuan. Ya, juga Nabi ngantek dua ungkapan disebutkan man rabbu hadzal jamal iki maknane sapa sing duwe iki. Liman hadzal jamal maknane ya ngono. Liman iki keduwe sapa? Hadzal jamalu utawi iki unta. Jadi gak akan salah paham nganggo dua ungkapan ini maknane padha. Siapa yang punya ini? Fajaa mongko teka sapa fatan bocah nom pemuda minal ansori saking ansor. Pakola mongko matur sapa fatan li ya Rasulullah wong liman ya li keduwe sapa li gadan kula ya Rasulullah. Bareng ngaku nek dene sing duwe cah nom iki faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam afala tattaqillaha fi hadzal bahima mongko ana ta ora wedi sira ing Gusti Allah fi hadzal bahimati ing dalem iki rumangkang allati malakakallah kang wis milikake ing sira sapa Allah Gusti Allah. Fa innahu saka ilayya annaka tujiuhu wa tudibuhu. Ya, dadi mau ambek Kanjeng Nabi mau matur. Senajan mature gak sempurna tapi wong Kanjeng Nabi sangat sempurna. Jadi paham. Nah, awake dhewe gak paham mbekan bahasane unta, bahasane kewan kan. Kanjeng Nabi mulane sing duwe iki bareng sapa sing duwe iki unta iki sapa sing duwe? Kula Kanjeng Nabi. Dawi afala tattaqillah. Nek negur Kanjeng Nabi iku dielingno karo Gusti Allah. Kowe gak wedi Gusti Allah ta? Fi hadzal bahimati. Allati malakaka kang wis milikake sapa Allah kang wis milikake ing sira sapa Allah iya ing iya lati bahima wis diparingi Gusti Allah unta iki kok gak mbok syukuri malah fa innahu saka mongko setuhune iki jamalmu iki saka madulake mengeluh wadul ilaiya marang ingsun jarene annaka stune sira iku tujiuhu nglarakno sira ing ndikne mbok apakno ae mbok pecuti watut ibuhu lan ngerasi mbok seret buanter bar surung-surung buanter karane tut ibuhu itu aitu daibuhu tegese mayahno ngeselno membikin capek sira ing jamal min kasratil amali saking akeh gawean dikon ngangkat-ngangkat dikon narik-narik min kasratil amali saking akeh pekerjaan alai ing atase jamal wastimali lan gunakake jamal fauqa taqatihi di luar kemampuan kekuatane jamal dekne mampune iku pirang kintal ngono ae bobot nganti sak ton iku jenenge fauqa taqatihi itu kan didukani mek Kanjeng Nabi aja ngono kowe iku diparingi Gusti Allah iku mesti ini kudu syukur
Aja kok mbok perlakukan sak wenang-wenang gitu. Jamalmu kuwi. Nabi saakenan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanha an irhaqil hayawan. Ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yanha nglarang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nglarang an irhaqil hayawan saking mayahake kewan ngeselke kewan biikofihi kawan ngedekake kewan dikon ngadeg jejer wa italatil julus lan ngekeng ndawak-ndawakake lungguh alaihi ing atase hayawan min ghairi daruratin saking tanpa perlu ila zalika maring mengkono-mengkono ikofihi wa italatil julus kewan mbok kon tengok-tengok mbok nggo linggihan kowe linggih ning dhuwur kowe ngobrol mek kancamu ning dhuwur ning dhuwur kewan iku mau usahake ngadeg ngono gak keju piye sikile kowe nek ngadeg suwiye ya keju nek padha wae kewan iku iki malah iku gendong kowe ya. Kowe numpak ning dhuwure, ning kono isih ana gawan-gawan pirang-pirang. Terus mbok tengok-tengokno. Riwa-riwi kan aliran darah iso mengalir kemana-mana. Iki tengok-tengok ngono iso gringgingen iku unta. Aja ngono. Kanjeng Nabi gak pareng. Kecuali ana perlu. Iya ora ana perlu ra apa, mbok kono iku ra apa. Wa qad dakhala ala qaumin wa hum wuqufun ala dawab laha. Kanjeng Nabi pas mlebet ala kaumin ing atase kaum wa hum khaliutai kaum iku wuqufun. Do padha ngadeg ala dawab tengok-tengok ala dawab bin lahum ing atase jamae dabah iku ya rumangkang-rumangkange unta-untane lahum kedue kaum warawahil jamae rohilah iku jenenge nek biyen jenenge unta kabeh iku cuma ndelok-ndelok kondisine unta ene gone kebonan diundang Jamal ana diundang Ibil nek rohilah itu untuk sing wis ana aba-abane segala macam tinggal berangkat emeh lelungan ning ndi iku wis mbok pacaki kabeh iku rohilah maknanya kan dari rohala itu berangkat rohilah itu unta sing wis arep dinggo lunga nah iki mbok tengok-tengokno bloko-bloko mbok tumpaki ora mbok lakokno iku piye wis mbok pakai macem-macem ning kono senggawa bekal banyak sekali nggawa bandung gawa minuman gawaan rohilah ora mangkat-mangkat mbok nggo jagungan ning dhuwur ndikne tahu Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam irkabuha salimatan wa da'uha salimatan ya tumpakana sira ing rohilah dawab utawa wakil iki salimatan halis selamat mbok tumpaki sing apik ben selamat aja mbok kebut-kebutno mbok wada'uha lan nek ora ya ngumbarno sira ing dawab lan wakil salimatan halis selamat piye slamete rumangkangmu kuwi piye
Nek mbok tumpaki piye carane supaya dene selamat. Coba bedal-bedalno. Tapi nek ora mbok njalno ya njalno tapi sing selamat. Aja terus wala tatakhiduha lan aja gawe sira ha ing dawuh aputara wakil mbok dadekno karasia ing kursi mbok gulinggian kesel lho dene iku gringgingan lho soalnya darahnya ndak bisa beredar itu mbok tengok-tengokno terus mbok linggahi mbok jagongan wek kadang-kadang li ahadisikum fituruk kanggo iku akeh wong Arab sing ngono iku dadi ning dhuwur padha karo ning kene wong do ngobrol ning dhuwur sepeda motor ngono wae ngono sepeda motor dienggo tumpakan kok dienggo linggih jagongan ning kene perapatan iku ning wong Arab iku ya ngono iku linggih ning kene ndure unta ngono ngobrol fituruke ing dalam pira-pira dalan wal aswaqi lan pasar-pasar parupa markubatin mongko pirang-pirang sing ditumpaki iku khairun luwih bagus min raqibiha tinimbang sing numpaki mbek ontane luwih apik ontane wa aktsaru dzikran lillahi minhu soalé kowe gak krungu luwih akeh kenapa kok lebih bagus karena sing numpaki ora tau zikir sing ditumpaki zikir terus wa aktsaru lan luwih akeh apane zikron zikire lillahi marang Gusti Allah minhu tinimbang raqibiha sing numpak ora tau zikir sing ditumpaki zikir terus. Nah, apik sing ditumpaki no. Wa naha lan nglarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkot lidifda saking mateni mateni kodhok ngene kene malah disuwike. Ini masih cikuki digoleh mateni. Wa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nakikuha tasbih. Apa jenenge? Suarane ngoreke. Ngoreke difda ngoreke iku tasbih, iku mono tasbih. Nek krungu iku lagi tasbih iku. Padha karo kowe subhanallah, alhamdulillah ngono iku dene. Cuma memang bahasane ngono kuwi dekne. Tapi iku maca tasbih. Akhirnya terus mbok pateni mbok hongok-hongok mbok gawe suwike. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dakhalat imra'atun an-nar melbu sapa imra'atun seorang wanita seorang perempuan an-nar ing neraka gara-gara fi hiratin ing dalam kucing robatot ha sing naleni sapa imra'ah ing hirah dekne duwe kucing ditaleni dicancang tapi falam tut imha ora ngeki panganan yon mar'ah ha ing hirah balam tadha lan ora ngumbar sapa imro'ah ha ing hirah takulu mangan ya hirah min khasasil ardi saking khasasil ardi apa itu remah-remahan suket-sukete bumi. Jadi ben golek-golek pakanan dhewe niku niku. Lah men golek gak iso mbok cancang. Iku ana wong wedok mlebu neraka gara-garane mergo nyiksa kucing.
kucing ditaleni ora dikeki mangan, kucinge ora iso golek pangan dhewe. Mlebu neraka. Aja gemen-gemen. Wa nahalan nglarang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam antahrisin anit tahrisi sangke ngadu apa ben ngene ane kan nek bahasa Indonesia ini mengadu apa cara Jawane ngedu ya ngedu bainal bahaimi antarane kewan-kewan biasane tik jago wedhus iku dikongkon gandrungan mulane ana adu domba iku domba didu gak boleh gak pareng mek Kanjeng Nabi bahaim itu termasuk jago barang iku gak oleh gitu. Wadzalika utai mengkono-mengkono mau tahris bainal bahaim mau bitasliti ba'diha kelawan maksa sebagian bahaim ala ba'din ing atas sebagian bil adza kelawan iloro wah nek gak gelem gandunan terus wedhot duren wa tahyi jua lan gerakno ing baim utat apa ya baim bil ifsati kelawan gawe kerusakan disuwabete ben gelem apa jenenge gandungan apa jenenge ngene iki lho wedhus anune gundangan dan gak gelem terus swabeti kaya jangkrik barangnya jangkrik lho diukrek-ukrek anune terus kaya mendem terus ngamuk mbek anane gak bareng mbek Kanjeng Rasul sakake Kanjeng Nabi wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhadziru memberi peringatan hati aja nganti yukhadziru itu ya aja nganti lo min ayyuf ja'al ins ayyab yufajji'a min ayyufajji'a saking yen to nyiksa sapa insanu manusa atuyura ing manuk-manuk bi auladiha kanthi anak-anak tuyur Palamma akhadha bareng ngalap sapa ba'dum sebagian wong sahabat-sahabat iku farkhai khummarah piye lorone manuk emprit khummarah iku wa ya utai khummarah iku ta'irun saghirun manuk yang cilik dadi ana manuk emprit piye dijiko ambek ba'duhum iku piye dijiko waja'atan teko ya khummarah munzaijatan khale kok kaget mergo anake kok gak ana meh diloloh kala ngendika alamma akhadha ba'duhum kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngerti ana salah satu di antara sahabate itu sing njiko piye manuk emprit mantek induknya itu klepar kaget Kanjeng Nabi dawuh man fajahadzi biwaladiha sapa sing nyiksa ya man hadzi ing khummarah iki biwaladiha kanthi njukuk anake hadhihi ruddu
balekno sira kabeh walada ing anake Khumairah iku ilaiha marang Khumairah. Balekno ya kowe ana susah manuk ngono iku mbok jikuk piyike emeh mbok ingoni. Lah sakake mboke balekno. Sing iso ngrumati kan luwih apik mboke timbangane kowe gak ngerti pakanane wangger ae. Itu Kanjeng Nabi, Masya Allah, akeh kan. Baro'a qaryata namlin. Lan pirsa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaryata namlin ing omahe semut. Maksudnya qaryatun namlin iku kampunge semut iku maksudnya ya mujtama'an namlin, masyarakat semut. Anjene pirsa masyarakat semut niku apa jenenge daerah semut itu pirang-pirang. Qad kharaqaha teman-teman ngobong ing qaryatun namlin apa ba'duhum sebagian wong-wong gregeten wah piye ke semut kok menaki mana diop sok ilengo terus diobong. Kanjeng Nabi pirsa pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man harraqa hadhihi iku utawi sapa harraqa ngobong ya man hadhi ing iki qaryatu namlin iki sapa sing ngobong kenekan iki. Kalau udah matur wong-wong nahnu kita orang Kanjeng Nabi niku ganggu diobong gregeten diobong. Dadak Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam innahu sak temene kelakuan iku layam bagi ora prayoga apa ayu alziba yen to nyiksa binari kelawan geni sapa illa rabbun nar kejaba pangerane geni ya Gusti Allah. Jadi aja sok nyiksa kewan nganggo mbok obong barang semut tawon bangsane ngono iku mergo sing berhak ngobong iku sing duwe geni. Pangerane geni ya Gusti Allah taala. Duwe neraka iku Gusti Allah. Ora ana melok-melok duwe geni ngobong-ngobong makhluke Gusti Allah. Wa kama warada annahu sallallahu alaihi wasallam hadzara kaya dene tumeka apa annahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku hadzara memperingatkan hati-hati aja ngantek ya memperingatkan mingkot ritoiri ya kena hadzara mangkotala toira ya kena kowe iso macane ae nek hadzara mangkotala toir iku memperingatkan wong sing mateni manuk. Nek hadzara mingkot ritoir memperingatkan dari memperlakukan manuk mateni manuk abasan secara iseng gak ana gawene wis pokoke kepengin ora anti gawean ana manuk kuat tepil pok wis mati kok tinggal iku jenenge abasan mateni manuk arep mbok bakar mbok goreng ora ya semok pengen ngetepil ngono wae iku abas lali manfaati aklin ora nek kanggo bermanfaat dipangan wa nahwilan padane dipangan apa bikauli kelawan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mangkotala usfuran dipangan utawa dipakakno apa lah ngono iku sing mane buah nahwihi iku kan padane akal itu
ya dimanfaatno kanggo apa makani ngon-ngonane sing pakanane manuk-manuk iku anu. Dawuh Kanjeng Nabi mangkotala usfuran abasan. Sapane wong kotala sing mateni ya man usfuran ing manuk emprit. Usfuran iku ya manuk cilik padha khumarah ngono ya. Khumarah itu luwih kecil neh, nganti lembut. Nek usfuran saya ketok. Ini bangsane gereja emprit iku usfur. Abasan secara sia-sia percuma iseng aja ilallah yaumal qiyamah mencericit teriak ya usfur ilallah marang Gusti Allah yaumal qiyamati ana ing dina kiamah yaqulu ngucape usfur mau ya Rob duh pangeran inna fulanan setune pulan niki kotalani mejahi pulan ni ing ula abasan iseng mboten duwe karep ajeng napa-napa pokoke anggere mateni ngono tok. Walam yaktulni lan mboten mateni ya fulan ing kula manfaatan kangge kemanfaatan. Kowe nek mateni nggo mbok manfaat, mbok sate apa-apane ya ora masalah. Pateni bloko-bloko tinggal lunga. Wa kama waradan kaya dene tumeka panahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kama itu sebagai apa contoh-contohnya bagaimana Kanjeng Nabi merahmati hayawan. Seperti misalnya annahu ausa dune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ausa masihati ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam birifki kelawan lembut alus fi dzabhil hayawani yang dalam nyembelih kewan wal ihsani lan gawe bagus ilahi marang hayawan fi dzalika yang dalam mengkono-mengkono dzabh ya sing apik di pesone kucing lander sapi turut. Mergo kayawan itu mau tak kandakno kayawan itu bisa merasa cuma nggak sempurna mengekspresikan rasanya itu. Mergo kosakatane itu terbatas. Buat jenenge pitik itu paling ya kok petak mau ngono to. Pedus bek ngono. Gak ono liyane gak ono kosakata liyane. Terbatas banget. Ini sedih ya mbek. Seneng ya mbek. Guyu ya mbek, nangis ya mbek, wis pokoke mbek kabeh. Mulane kita ini yang lebih tinggi derajatnya dari makhluk kayawan yang sing kudu ngerti, yang kudu ngerti. Kanjeng Nabi ndawuhi sing halus nek kowe meh nyembelih kewan, jen kewan itu diperuntukkan untuk kita. Gusti Allah Ta'ala itu menciptakan makhluk-makhluk lain itu kan kanggo manusa. Khalaqalakum ja'alalakum ning Quran ini enggak khalaqalakum ja'alalakum. Gusti Allah nitake untuk kamu kanggo manusa kabeh. Nah, kewan ana sing dienggo mangan manusa sembelih dhisik. Kaya pitik, wedhus. Sembelih tapi sing halus sing apik. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liman ajja'a syatan maring wong sing nglimpangna wedhus meh mbok sembelih apa glimpangna sih. Mosok ngadeg-ngadegan mbok ongok-ongokan enggak. Dadi glimpangna aja nglimpangna syatan wa huwa kali utai man iku yukhidu ngasah ya man sufratahu ing pesone man. Jadi wedhuse diglimpangno terus ndikne
ngasah peso. Iku wedhuse ngingeti. Ya Allah, iku aku meh disembelih kanggo konoan. Ya. Iku gak ndek perasaan apa piye wong iku. Ngasah ngasah peso kok di hadapan wedhus sing diglempangno iki mau. Kanjeng Nabi ngendika, "Aturi itu antumi taha mautat." Ana to ngarepno sira, antumi taha yen to mateni sira ha ing syad mautat beberapa kematian. Durung mbok sembelih wis mati bolak-balik dene. Deg-degan terus ae. Roh srek. Weh, apa? Weh ngasah pisau sret. Lep ngono ae. Sret, lep mau arep sembelih. Jajal kowe nek meh disembelih terus ngono piye jan. Nek wis semaput terus ae. Lah iki wedhus masamu gak krasa. Sret, aduh. Durung disembelih. Mulane Kanjeng Nabi dawuh tumi tah mautat. Pirang-pirang kematian. Ora mbok pateni sepisan ae memu. Halah, mbok iya hadata. Kowe apa jenenge ngungkal hadata ngungkal ngasah sira saprataka ing pesoira qabla antujiaha. Sadurunge tengglempangna sira ing syad. Asah dhewe adoh saka ndekne iku ben gak ero. Masamu gak mangsa gak krasa piye. Dadi ungkal dhisik aja ketokno ndekne, engko lagi mbok. Dadi matine mok sepisan tok. Tapi nek mbok adep ngungkal ning ngarepe ndekne, bolak-balik mati ndekne. Iya, rahmate Kanjeng Nabi meneh iku kama annahu kaya dene stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hadzara memberi peringatan, aja ngantek hadzara itu peringatan. Aja pisan-pisan kowe minittikhadil hayawan saking gawe kewan wa kulli dziruhin lan saben-saben sing duweni nyawa aja ngantek mbok dadekno gharadon dadi sasaran. Nek sipate maknawi itu ghardon maknane tujuan. Orang tidak punya tujuan itu nggak punya gordon. Tapi nek bersifat fisik sasaran, jadi ning kono ana bunderan pirang-pirang nek manah pas kono iku gordon. Bersifat fisik iku gordon, nek bersifat maknawi gordon. Kamu punya tujuan apa? Itu kan nggak jelas. Tujuanmu iku lho, iku gak ono ngono iku. Iku gharadon. Sasaranmu ndi? Kowe iso didingi ngono iku lho, iku sasaranku. Tapi nek tujuanmu iku ning kono gak ono. Mergo gharadon itu tujuan sing maknawi. Sing fisik ya gharadon. Ai hadfan liramyi. Gharadon iku muradifnya, sinonimnya adalah hadfan, sasaran liramyi untuk ditembak, untuk dilempar. Kayak sing kayak bat nyamuk lho, orang manah itu gharadnya kayak bat nyamuk, sing diincar sing tengah, bener sing tengah. Itu gharad. Gak entuk hewan manuk terus gandul-gandulno ayo tembak gak entuk didadekno sasaran tembak ndak boleh. Oh apa titis-titisan kucing mbok taleni nggo titis-titisan nembak gak oleh. Ndondel iku sempurnane
kasih sayangi belas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada kewan-kewan. Sekarang kamalu hayaihi, sempurnane isine Kanjeng Nabi, isinane Kanjeng Nabi. Haya iku isinan. Isin karo Gusti Allah Ta'ala. Al haya utai isin iku khulukun, pekerti yap asu sing membangkitkan ya khuluk alat tinabil kubhi ing atase ngedoi elek. Jadi kalau malu itu dalam pengertian sesuatu yang membuat orang menghindari sesuatu yang buruk, itu terpuji itu pekerti yang bagus. Wayamna ulan nyegah iya khuluk minat taksiri saking pepeko. Pepeko itu melaksanakan tidak sempurna. Fi haqidil haqi ing dalem hae kang duweni hak, yaitu Gusti Allah Ta'ala. Sembayang dangtek itu taksir. Sembayang enggak sesuai syarat rukune itu taksir. Sembayang mau dhuwur tok itu taksir. Nek wong duwe isin karo Gusti Allah Ta'ala gak gelem ngono. Yamna'u taksir. Isin karo Gusti Allah. Diparingi macam-macam, sembahyang 5 waktu ngono ae, dikorupsi 4 waktu. Gak disin belas Gusti Allah. Itu taksir. Walidzalika lan krana ara iki kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, istahyu minallahi haqqal haya. Isino sira kabeh minallahi saing Gusti Allah haqqal haya kelawan sak banget-bangete isin. Nek kita nganggo mutaadine kepada, malu kepada. Nek bahasa Arab nganggo min. Min itu yang mbok maknani kepada itu. Malu kepada Allah itu gak kok haya ilallah atau haya lillah. Pikiranmu kan nek kepada itu nek gak ilah ya li kan itu. Gak haya itu minallah. Mbok maknani isin saking Gusti Allah gak. Maksudnya isin karo Gusti Allah iku nganggo min. Jadi wong Arab duwe cara untuk taati itu tidak hanya nganggo maf'ul tok tapi nganggo jer, gabungan dari huruf-huruf jer. Tapi yang kalau kita orang Indonesia ini maknai secara letterlek itu gak cocok. Ya kaya iki. Haya min. Itu nek cara kita maknane ne isin sangka Gusti Allah. Kan padahal maknane gak ngono. Isin marang Gusti Allah. Biasanya kita nek marang nganggo lam utawa nganggo ilah. Iki kudu mbok perhatekno ana titeni. Karena itu khas, jadi ndak boleh dirubah-rubah. Kowe muni haya ilallah ngono gak bener. Wong Arab gak mudeng. Haya lillah kaya gak entuk. Unik bahasa Arab iku muni nek kowe muni adoh dari jauh dari iku apa sih? Bahasa Arab. Nek adoh saka iku bahasa Arabe bait an. Tapi nek parek saka
iku qarib min. Enggak, jadi aja muni qarib an diguyu wong Arab. Utawa bait min jauh dariku. Bait ani. Nah, aja muni bait minni diguyu wong. Nek qarib minni. Lah angel kowe itu ya cara Arab wong Arab ya sak karepe ndekne bahasa-bahasane ndekne. Kowe sing kudu menyesuaikan aja kok kono mbok kon menyesuaikan kowe. Nek cara aku ya ora jauh dariku ya bait minni kok karang-karang dhewe ya gak. Kaya min mastahyu minallahi haqqal haya. Faqalu mongko matur sapa sekabat-sekabat inna nastahyi minallah walhamdulillah. Loh, kita niki mbonan Gusti. Pun isin kita sedaya isin kali Gusti Allah niku alhamdulillah. Alhamdulillah. Mboten sah jenengan perintahake istahyu minallahi haqqal haya. Kita niki pun isin kali Gusti Allah niku. Alhamdulillah. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laisa zalika ora ana apa isin karo Gusti Allah iku zalika kaya mengkono-mengkono sing mbok karepno kuwe. Lah sepundi? Walakinnal istihya angin pestine amrih isin minallahi saking Gusti Allah taala kepada Allah taala haqqal hayai kelawan sak bener-benere isin iku antahfadzur ra'sa wa mawa'a wal batna wa mahawa. Ya ila tamawil hadis sing karepno isin tenanan karo Gusti Allah iku antahfadza yen to ngreksa sira ar-ra'sa ing sirahmu wa malan barang wa'a sing nyimpen iya ra's sirahmu jaga saisine ini isine apa sing mbah jaga. Aja kowe tak kandhani terus delok engkas lali, gane gak mbok jaga iku. Wis tak kandhani kowe iku sing apik sing lho gak mbok titeni, mbok buak iku, gak mbok adek ning kene iki dijaga. Dawuh apa-apa dijaga, iki sing jaga ning sirahmu kuwi. Nek sirahmu jaga sak isine. Wa mawa. Wetengmu jaga kan barang sing nggone jerone kuwi. Jaga aja ngantek sing haram-haram barang mbok lebokno ning kono iku lha apa? Goleki sing halal-halal tok, Aja wal-wal gedual kabeh mbok untal. Iku jenenge isin karo Gusti Allah iku. Kowe ngreksa pikiranmu iki aja ngantek sing ora-ora. Pikiranmu sing apik-apik, pakananmu sing apik-apik, ku jenenge kowe isin karo Gusti Allah tenan. Ya. Wa fihi bayanu annal haya wallahu a'lam.